Panjenengan sampun ngertos bilih panjenengan menika sowan wonten pendopo ing Kademangan. Pun nggih. Mila Bu. Nggih, Ramane. Pinar. Nah. Nun sing kalenggan punika katuran sugeng rawuh katur dumateng sagung para tamu. Abdi. Nggih. Kene, Gen. Aku melu takut. Nggih. Perkara iki sing mok siap napa? Sampun sedaya. Nomor 1 wonten tari. Ana tari. Nggih. Mijil saka ndi? Mijil saking endi mangrek rek? Lho. Piye kok ndi iki? Abdi kula gembol niki. Oh, niku saking Mojokerto. Mojokerto. Nggih, nggih. Tarine tari apa jenenge? Mayang rontek. Mayang rontek. Nggih. Tari wis ana. Sampun. Terus hidangan-hidangan? Sampun sedaya. Apa ae? Wonten tumpeng petang kintal. Bol. Nun. Sing mangan sapa iki? Lho niki mangke kan kata sing ndugi. Masalah petang kintal. Nggih. Sing adang wong pira? Tiang 200. Niki kata, nggih ngoten, empun ngantos dados kuciwaning para kawula wonten ing Kademangan Tanjung Sari. Nggih. Dadi ketua panitia perkara nyelameti Kademangan. Nggih. Mesine duwe aturan-aturan. Para undangan kabeh kudune ora nggawa apa ta apa ngono. Nggih sampun. Ten mriku sampun ditulisi tata tertib dilarang membawa sajam. Sajam. Nggih. Senjata tajam. Wujude apa ae? Silet. Terus lading alit. Terus seng. Lah lapo kok? Moga. Sugeng rawuh. Wah. Nggih. Tamune Demang. Nggih. Piye kaya gini? Oh, nggih. Karnaval. Lho kok karnaval? Kebol. Nun. Nun sewu ki Demang. Tamu Punika oh. Abdi Kinase Kademangan Tanjung Sari. Nggih menika Gembol Piagong Luhur. Abdi Gembol. Oh, kados menika Abdi Kinase wonten ing Kademangan. Bener. Nun sewu. Nggih. Kula nyambut cucuke. Oh, damel napa? Kula tapukane. Ngapunten niki wingi cocok niki dinyang gangsal juta mboten kula paringaken. Lho. Saestu niki. Lah larangi. Lho ya napa? Lah napa kok boten sampean kena? Lah njaluk sak untu-untune. Iya, Kak. Lho sewu ki.
Kinten-kinten pados abdi kinase lintune sing kados mengaten kinten-kinten boten enten. Pangapunten. Abdi Gembol menika sampun ngawula pinten-pinten taun boten enten ingkang nguciwani bab perkawis penggawean. Menika nika sinten nika? Bekel. Bekel. Oh, para bekel. Nggih. Monggo pinar. Nggih, Bang. Abdi Niki saged dipun wiwiti. Nggih, nggih. Kalenggan punika ojo sampe para undangan iki mau nggih. gak rumangsa seneng. Nggih, nggih, nggih. Dal Ngomong sing apik. nggih. Supados boten nguciwani. Nggih. Katur dumateng sak Ojo kuwatir. Nek pancen apik engko ana dhewe kan. nggih, nggih. Katuran semua aja kuwatir. Sampun niki, Pak. Wes. Nggih, nggih. Kuwatir rek nyentak-nyentak dari tembang pisan kok. Nggih. Tata krama tata basa sita tinggoni iki para tamu priyagung-priyagung saka Kademangan liyane iki akeh. Nggih. Aja nganti ngisin. Nggih. Sedanten menika mawa tatanan. Nggih. Wis Bae gawe. Katur dumateng sagung para rawuh, para tamu undangan kalenggahan punika katuran sugeng rawuh ugi sugeng dalu. Katur dumateng sagung para sesepuh dalabini sepuh ugi katur dumateng sagung para pangembating praja ingkang kalenggahan punika sampun rawuh. Saperlu kalenggahan punika handharaken adicara tasakuran wonten ing Kademangan Tanjung Sari. Ingkang kalenggahan punika sinarengan kalian adicara ambal warsonipun anenggih putra putrinipun nggih Demang Sapa jenenge? Surontanu anenggih Nimas Ayu Sekar Tanjung. Pramila kalenggahan punika kasuhun berkah pangestu panjenengan sedaya hamugia sak sampunipun ngawontenaken adicara tasakuran Kademangan punika sedaya kawula ingkang wonten ing Kademangan tansah pinaringan rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang barokah, ugi mugi-mugi Kademangan mriki saged dipun tebihaken saking balak lan musibah. Ugi mugia Kademangan Tanjung Sari sageta gemah ripah lojinawi boten kirang sandang kelawan pangan. Ugi kalenggahan punika Amin. apa sih rek? Titi Laksana tumindak ing adicara tasakuran Kademangan ingkang sinarengan kalian ambar warsonipun anenggih putra putrinipun Demang Surontanu anenggih Mas Ayu Sekar Tanjung badhe kawitan kawontenan tari mayang rontek. Katur dumateng sagung para pamirsa sugeng amirsani. Durung, Cak. Durung. durung ta.
penari ku mau wedok kabeh. Oh, sedaya nika estri. Oh, gak percaya. Estri. Nggih. Ya, tibane tanda asli wedok. Loh, si wet. Lho ngapunten, nika wonten sir-sirane bekel. Oh, Salah sijine ana. Nggih. ya wis Sabdi. Nduk, Nggih. Sekar Tanjung titi wancine sungkem marang para ini semua. Katuran sumangga. Hanyuwun berkah pangestu katur dumateng para sesepuh dalapini sepuh ingkang kalenggahan punika sampun rawuh. Nggih mugia dipun paringi panjang yuswa. Yo, Mugi berkah sakabehipun. Oh, iya. Sekarang bekel. Kok ejang ketatosan kaya ngeten iki? Lah niki Ngoten. Ojo kesuwen. Iya, monggo. Monggo. Sabar. Kewajibanmu. nggih. Pesisan aku gawe sapa? Sapa sing iso nemokno anakku? Sekar Tanjung bakal tak wani ganjaran. Ngoten. Monggo. Ana sing serik karo bojomu. Nggih ta namane. Muga-muga ora ana pawongan sing gawe Karangabang ing Kademangan Tanjung Sari ini. Nggih ramane. Lek pancen niate seneng karo anakku, ngomong walaka. Lek pancen judune Sekar Tanjung, sampeyan kudu trima. Nggih ramane. Ayo. Monggo monggo ramane. Ora bekel. Iya. Aja ngadang-adangi lagune Maisa Wolong Dalan, Maisa Bendho. Wis tak niati tak ajati, aku kepin ngerabi. Sekar Tanjung. Tiba iki sing gawe ontran-ontran telatake Tanjung Sari. Ayo Bendho. Kal, Iya. ojo melok-melok bab perkara iki. Lek kenek tak eman nyawamu. Bali yo, eman arek anak bojo. Aku gelem mundur saka tanah kene. Lan karo bagian. Ayo tandangi sing ati-ati. Jajar balik Maisa Wulu. Pengatasi bekele lho. Sak piro? Jelas. Ono wadul karo pimpinan. Opo ratu? Loh, ayo, si Tanjung, si Tanjung, si Tanjung.
Tanjung. Melayu Kabupaten Glung Srimpet Jarim. Rene. Konek manut aku kepenak uripmu. Hah? Dina iki gelem gak gelem manut karo. Tak pep bojo. Iki bojo. Iya. Oh, dadi iki sing penuh karep. Loh, Riko nganti wani gelandang Sri Tanjung metu saka Kademangan. Mung bedhe sampe teping kepek bojo bari Sri Tanjung. Lho, nek ngono, Thomas padha bare tujuan. tujuanmu apa kowe? Lho, aku teping kepek bojo bari Sri Tanjung. Yen Iya, Kak. aku tak bot kaya ngono. Tak rebut. Tak perkosot dadi kaya ngene ya. Iki wis dadi dami-damaku. Awakmu aja melo-melo. Gak iso. Gak iso kamu lho. Lek bab perkara liyane aku isih nrimo kalah. Mergo apa? Mergo sampean dulur tuwa. Ning lek bab perkara tresno, iki perkara ati lho ya. Aku gak bakal kalah bare niku, Kang. Wis bener. Aran Awakmu minangka adek karo aku. aku ngerti. Ngalau. Awakmu dolorno. Dolor sing tuwa kudu rabi dhisik. Awakmu kudu ngalah. Kakang Maisa Wulung. Ya. Saumpama rasa tresno iki ana tukune. Aku iso tuku. Ning nok lemah lumaing jagat urip ing langit. Gak ono wong wedok sing tak tresnani kejaba tayu. Sing tayu. Mula kang tak jaluk sak legane ati liriku. Tak bae bojo. Sing tayu niku kalah. Wis ana unen paunen nek dulurno kudu kari nikae. Kudu dulur tuwa dhisik, gak oleh dulur Wah, kae. wah, gak iso. Lek bab perkara arek wedok, gak ono dulur tuwa, gak ono dulur nom. Saiki kene, Ya. kari ditari ae. Pilih sapa sing tayu? Sing Tanjung. Pilih siji antara lu. Maeso Bendo apa Maeso Wulung? Wis pilih. Maeso Wulung ganteng gagah sogeh kepintak obyok brono keturutan. Tanjung. Lek bab perkara dunya padha, tak kira padha. Bareng kakak. Ning yen bab perkara tulus lan tresno, ora ana meneh. Kon gelem mantap e bojoke, kowe talak. Sak jalukmu, sak mengoe lambemu ki. Tak turuti. Pokoke angger kon gelem rabi bareng Jokowi. Ngerti ya? Nek gelem dadi bojoku. Apa jaluk aku? Selagi aku gak galuk rut boleh leteng rembulan. Oh, tak turuti apa sing dadi kekaramamu, tak mulyakno uripmu. Ojo percaya bareng omongan sing apik, sing lamis. Nek kene wong tulus ora ana kecobaan. Nganti tak reweki ado-ado saka omah nganti temekaning Tanjung Sari. Wong percaya pikiran bener. Oh, gak iso. Awakku Oh, gak iso. Oh, gak iso. Oh, Dhisik. weh gak iso. Dhisik. Gak iso. Kok dhisik to? Aku iki wong siji. Aja terus tinggo rene-renetan kaya ngono. Lah, mulane Larang ae. Apa aku diketok loro? lah, dikecok loro. Sing Tanjung. Ayo Kang, ketok loro. Lek kelakon Ya. si Tanjung ketok loro. Del. Aku sing isor. Lah padha sing bagian enak tok nek kok pilih pilih. Awakku ngalah. Wis gak iso. Kali pilih. Ayo si Tanjung. Mengko dhisik. Ya wis. Kamu kok iki mau wong siji. Iya.
terus mungkin dibagi loro ya ta. Mati ki ya wedok. Dulu to karo aku. Kok dhisik to? Aku ya gelem-gelem ae duwe bojo pendekar. terus Nanging kepenginanku iku aku pengen duwe bojo sing sakti mandraguna. Ora pendekar sembarangan. Bojoku mung kaya kudu sakti. lho lek bab perkara ilmu Tak kandhani ya. Arek iki guru Jawa. Adikku jek kencur masalah ilmu kadigdayan kan apa-apane. ojo percaya iku mung dabrus Aku ora percaya lek mung tembung jare. lah terus kalem Sing tak butuhne ya bukti nyatane. Karepku ya apa? Saiki sampean wong loro tukarane didu adu tanding, adu digdaya. aku bodoh Engko sapa sing menang, iku bakal sing iso ngeleno aku. Ya apa? Tanjung Dengan Tanjung. nek tak cekel omonganmu ya Iya, Ojo sisip omong kamu ya. ora bakal sesuk sembir omonganku. Engko sapa wae sing menang bakal Ya, iso sama ngeleno lu. aku. Riko kari abot dulur opo dadi diketang dadi badak papan iki Wes bendo. iya Kang Ot-ote katresnanku karo Sekarta. Sapa sing ngalang-alangi katresnanku padha karo nyidam terblok ya japan. oh kaya ngono Ya. ya kang ngono kanggo ngrebut tresno si Tanjung tak belani pecah dodo utai piro ayo Tak eling ya. oh Awakmu noko temun karo duren Musa. Timune awakmu duren aku. oh dinyatano lek Oh, dadi kok emang. oh makane mati jos mati ngono mati Yesus, jelas motor koni. Motor. mati mas mati mati Motor. Jom, kita jom. Sing tenang gare. Iki karak. Bendo sing garai, heh? Kaki sing Tanjung Melayu. Gara-gara awakmu sing kene. Lakak. Riko iki suwur pendekar digdaya. Hah? Saking lamus habis sisamu dalane Sekar Tanjung. Aku karo awakmu dijong sarana halus didu tumekane pati karo wah rugi aku. Popo goro ado. Aduh bener. Alas gedhe gong lewang-lewung adoh lor adoh kidul. Tak rewangi ndolek kayu, bantu mbokne karepku iku. Aku nek owah mbokne kadang-kadang budal dhewe ndolek kayu. Wong wedok mlebu alas kaya ngene iya nek paribasane ganok kewan galak, nek ana kewan galak ya apa. Mulane wis tak penging wis go omahe aku ae tak ndolek kayu. Aji-ajine wong urip paribasane nek rukun mbek bojo ya ngene iki. Mbokne ku nyambut gawe sembarang gelem, direwangi buruh tandur, buruh dadak gelem lho. Terus hitungane nek samu barang kabeh ki tak bobohno mbokne lho. Terus ya apa? Lah ya sakno. Mulane wong urip rumah tangga iku loh iki Tolong Pak Dik. loh kon iki demit ta demit lho. Kok demit piye sih? Aku ki menungso kok demit. Kon iki duduk bangsa lembut daten-daten aku iki alas gedhe. Iki lemah ngeten iki lho. Adoh lor do kidul kok moro-moro kon iki mlebu alas nubruk aku. Aku ndolek kayu. Kula niki diuber-uber
Kale pendekar loro kurang ajar niku lho. Kula badhe dipek bojo tapi dipeksa kula mboten purun. Kon ki wong temen. Lho, ya napa sih Pak De nggih wong temen? Soale apa oleh ku takon ngono iku? Iki alas nak adoh lor do kidul. Lah nggih kula niku beto mlajeng. Kon kok iso mlayumu mlebu alas iki mang lho. Nggih kula tiga mlayu ten alas kok. Diuber-uber wong. Beru-beru wong. Jange dirabi. Nggih, kula mboten purun. Ha kon kok gak gelem nak? Lho, nggih mboten purun Pak De mosok dirabi ku tiga mlayu nggih. Diparani teng griya dilamar sing apik ngoten kula nggih purun. Iku isine kok awakmu iki dirudha peksa ngono anak. Masalah jaman iki kok Tolong Pak. ana wong kaya ngono iku lho ya apa? Kula ketap pripun iki kula. Lah terus kon ya nak nuwun sewu ya iki alas gedhe adoh lor do kidul. Kon mlayu rono durung kuwar-kuwar kepethuk wong ya. Lah nggih, terus pripun? Kon timbangane wedi karepmu dhewe, wedi diuber wong iku mang. Saiki melok wae. Ten pundi, Wak? Ayo nang omahku. Saniki. Lah dalane nak kon tak dudono pole aku mandolek kayu. Kayuku durung tak go mulih jangan tak tengguluk mulih ngono nak. Oh. Dalan iki kenceng rono ya nak ya. Terus? Ya terus menggok rono ana dalan cuwiut ya. Menggok rono. Napane tekan iki? Ah, mlebu brusuk Kumpul kumpul mbek bedes-bedes ngono. Kok bedes-bedes to, Pak? Ana wong iku bedes kok. Oh, iku bedes. Nggih. Terus apane bedes-bedes niku? Lah, iku omahku sing pojok dhewe, ya omah pojok dhewe. Sing payone miring ngidul lho. Oh, ya. Ngoten nah? Iya. Mboten napa-napa niki kula mriko. Tapi nuwun sewu lho, Nak. Nuwun sewu. Apa, Pak? Mewak iki ana tangga wong wedok sing gendeng. Oh lho, lan terus wek nyakno. Wis aja dilawehi, aja dilawehi. Mboten nyakar. Gak. Tapi nek dilawehi ngamuk, Nak. Oh, ngoten. Iya. Dijarno mawon. Nek kon kok garuh takono. Be ana wong nek wong wedok tah wong lanang takono nek wong wedok, Bu. Pundi gerane Pak Ceker? Iya. Iya, ya. Nggih pun, matur nuwun. Hati-hati ya nak ya. Nggih, kula tak mriko. Aku tak mulih nggawa kayuku. Nggih, atos-atos. Iya. Matur nuwun nggih Pak Ceker. Iya, nak. Ya apa rek jaman iki rek. Wong wedok diuber-uber jang dirapi wong gak gelem kok dipesta iku ya apa. Tapi arek iki nek gak kita tututi kesasar, gak iso tutu omahku iku. Awak. Ya mono yamene nek ditinggal wong lanang no omah. Kesepian aku gak ono rewangi. Lah ya apa? Wong ngantene omah ya loro ndil-ndil. Nek sing sitok budal ngono ya wis go omah ijen. Aku ki jange ngejak rewang ku ya gak enak. Lah yo. Kok yamine lho kok ana wong nyetel tip kaya ngene lah ngono. Ya enak dirungokno ya wan.
Nasibe awak ancene ya apa? Rumah tangga mbek bapakne ya mono yamine ya gak duwe turun. Babatala mas aku gak duwe turun ambek bapakne. Pokoke sing penting aku ambek ponak-ponakan tak ngerteni kabeh besok aku nek wis tuwa. Kenek tak. Ngene iki cangkem kudu mengo ae nek gending ngene iki. Lah yang ngene iki ditinggal sampe ket nyamono yamin yo nek omah tengok-tengok ae. Metu yo nek kok sak wayahe wong iku teko aku gak ono ku yo sakno. Wong biasa mangan yo tak lateni. Sembarang tak lateni. Ngene iki sampe yamin gak ono mule yo. Lapo ae lak ngono. Karepku iku masih nang alas rek, nek wis kliwat wayah masih gak oleh kayu mulya ngono. Ojo sampe dadi arep-arepe wong wedok no omah. Ya bener ya Wan, wis padha tuwane. Tapi kaya aku ki mosok ya wis padha tuwane tak umbar ya gak. Aku ki eling sik rikala semono aku sik nom-noman, padha nome. Padha senenge, padha tresnane, padha karepe. Terus nek tuwa tak jarno lak ya saking kaning ngoyone awakku dadi wong wedok. Oleh kaya gak oleh kaya ku ya tak openi. Aku duwe bojo yamono yamin aja sampe aku tukaran isin ambek tangga. Alah ya bapak muga-muga ae. Loh, iku tanah karya budaya anti sedina. Ya iku wong saiki mau. Loh, tenguk-tenguk ket mang jare dijenggo kucing bekne aku ki mang. Sampe iki kok uang nek. Takon apa nak? Bener lah niki griyane Mas Ceker. Iki ta? Sapa nak? Mas Ceker. Loh. Iku ngono dudu emas nak iku ngono. Loh ya napa sih? Tembaga iku. Kok tembaga pripun, Cek? Wong yamono yamine gak tau diceluk emas kok. Lah kula nyeluke emas kok. Gak keliru tanah awakmu. Nggih mboten, Mbok. Pek engkok geleki wong sing jenenge Ceker. Sing padha mek jenenge bojoku. Mboten, Mas Ceker sing gaene golek kayu niku to? Lho iya. Nggih niku leres. Nah kon marene anak perlune apa lho nak kok goleki Mas Ceker? Kula niki calon bojone, Mbok. Heh? Calon bojo. Kon cakel bojone. Nggih. Masalahne. Napa? Mulane kok gak tau mule. Nek mule telat-telat. Lah sampean sinten sampean bebekne sing gendeng niku ah? Heh? Aku. Nggih, terus bebekne sing gendeng. Mriki wonten bebekne gendeng ngoten. Aku. Nggih, jaga omah. Iya ancene. Kon jangan gendenge. Lali enak. Kok wedi aku? Oh, aja wedi aku gak ngekek. Kek. Nggih kula niki calon bojone niki kula pun meteng. Kale wulan lho, Mbok. Meteng. Nggih. Kok iso meteng yo nak diapakno iku? Lah nggih kali Mas Ceker to, Mbok. Oh, iya. Kon kepengin tu istirahat ton jero nak nek kon bojo nak Ceker. Nggih, mboten napa-napa nggih kula mlebet nggih. Kalau. Nggih. Nggih pun suwun. Mangke lek Mas Ceker dugi kula dikabari. Iya, aja kuwatir. Engko nek Mas Ceker tak dadahi nak ya. Nggih. Lah iya diarep-arep wong wedok ya mono yamine. Gak mule-mule dadakno duwe simpenan. Tik tenono kon nek mule musuh aku.
Wong aku ya mono ya amen ya jujur ambek wong lanang yo gak keken pola. Dadakno macem-macem. Rek. Rek. Kon masak mau wis mari ya. Loh. Kon iki dublek ta ya apa? Mbokne. Loh, mari kena apa iki? Wong wingi-wingi ya gak kaya ngene. Aku teko. Rek. Bae. Goblok. Kon iki kena apa? Ono masalah mbek sapa? Kondo. Ono masalah mbek sapa? Aja tek geger-geger mbek tangga, kon awit tak kandhani. Urip wis kaya ngene. Nyambut gawe bendina ya nunut tangga, buru tandur, buru dadak, buru macul aku. Lah apa kon geger-geger mbek tangga? Ono apa? Kondo. Aja nek pen-pen iki gak ngerti peno. Kon iki lho kesurupan ta ya apa kon iki? Aku iki salahku apa? Memang iki garo ta peno. Lho. Aku lho garo-garo sing ya apa? Ono apa kondo mbek aku? Peno. Atik pen-pen iki garo. Anane aku muring-muring mati peno. Kon selawase dadi bojoku kit sakmono gampang yamene. Gak tahu kon ngomong kasar kaya ngono. Kon saiki padha tuweke ngomong kasar kaya ngono terus salahku apa aku? Salahku apa? Sik gak ngerti salah peno. Gak ngerti peno. Ana arek wedok ngeleki peno ngaku bojo peno, malahan bobot. Ayo, ngaku kok peno, ngaku kok. Kono aja sembrono lho, kono aja sembrono. Aja gampang trimo omonge wong kaya ngono, jamane wis kaya ngene kon tak kandhani. Ya nek gak wong ancur-ancur kepengin ngerusak rumah tanggaku mbek awakmu. Wong kok ana wong ngomong ngene dipercaya, ana ngemen dipercaya. Terus dadine rumah tangga iki ya apa? Aja angger percaya mbek wong. Ya apa kon dadi bojoku gak taun 2 taun rek. Aku gak percaya omongane wong. Ero dhewe, anane aku ngomong ero dhewe aku rek. Ero dhewe sapa? Pikiran wong iku ngrusak rumah tanggane wong tak gak. Delok nang kamar. Ana wedok turu tenrik peno. Omonganmu. Kon iki gak percaya peno, tak celuke. Ayo minggir. Kon iki lho. Wah, aku suwe-suwe curiga mbek kon. Kon iki rasane duwe rasa seneng mbek tangga kiwa tengen kene rasane kon iku. Nah, apa? Wis bosen ate bojoku. Oh, jadi malik-malik lho omongan lho ya. Tak gibeng peno. Minggir. Oh, wedok kok kaya ngono kok. Minggir ana. Tak celuke. Tak celuk. Perasaan aku wedi ta. Ya mbek wong. Iya tak celuk. Celun. Tak celuk. Celun sapa cacan? Atik kebukti temen titan ana peno. Iku engko nek sampe arek nganggur kepengin tak gibeng temen arek engko. Iya. Tak celuke. Yeah. Rungokno. Kon iku gendeng ah. Pano kok lali titan tak oncat ancit dadi wong. Tak celuk. Pasno. Celuk. Wong Ayo nek diceluk lah ngono. Perasaan aku wedi ta. Wong nyeluk ngono ae kok. Wong ancen kebukten temen. Gak wedi aku. Masih gidokno. Nang celuken. Gendeng aku niku. Krek. Ya tak celuk. Gopo ae. Wong kate nyeluk wong kok lambene comat camit padane. Men, parmen, men. Pini ya men. Kon niku lho, jare wong wedok. Kok parman ya apa sih kon niku? Urip kok. Wah, kon iki rupane kudu stres kon iki rupane. Kon ngarep kondo wong wedok. Gopo aku, aja digupuhe ta lah.
Boleh bingung aku. Apa-apa. Tak celuke. Iki. Ono wedok sampe sono gak karu-karuan ngene ya peno gak mikiri. Digalene jamu ta apa? Bak, bak, bak. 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 Apa awak? Regeten aku. Lah apa peno iku? Kudu muri-muri. Arep ngomong arek wedok. Mari nyeluk parman. Saiki hukuman aku kere ta iku mang. Bingung aku. Wong peno ku ono janji njaluk digopu ae. Bingung kok ya wis tau tak tambah nang melawang. Nduk, Lho lah ya ngono. arek ayu. Riniana. Lho kulo, deloken. Deloken metu peno. Jadi sapa iki? Napa, Mbak? Tak ruang-ruang tekan jero kok. Eker-ekeran apa sih, Mbak? Wonten napa kok? Lho. Eker-ekeran. Masalah. Gak kesasar anak. Ya Allah, kok becik nak oleh kuangan kok. Baik kesasar. Wonten kula pun temu kok niki griyane temenan ta bener? Iya nak, ya iki omahku. Nggih, kula boten kesasar. Iya, ya. Sampeyan tekan tiyake kok suwe, tante sampe keturun aku jero. Ya nenggolok kayu mang lho nak. sakno ngene. Tak pijeti ta, Pak? Tak pijeti. Alhamdulillah. Kok becik. Aku bojomu, aku bojomu. Kok bojo? Kon mang lah wis tak kandhani. Tanggane wae iki ana sing stres nak. Gak peduli ame sapa ae dileboni, kon tak kandhani. Iki ngene-ngene nepake kumat, yo ngene iki. Nek nepake kumat yo niku nak. Wis gak peduli mbek wong sapa ae. Tak sedeng. Aduh. Hati-hati nak. Hati-hati no. Kok wedi aku sih, Pak? Dapak gak ngono. Nek kumat ngoten iki. Nek kumat yo ngono nak, kon tak kandhani. Kadang-kadang iku kadane kumat ya. Oh. Gak peduli geni wong dimut. Iya. Kok koyo jaran kepang ngono. Dapak gak ngono nak. Diladeni ku wong wedok ya, gak diladeni koyo ngono iku. Pernah gak ngono aku ta? Gak ngono aku ta peno. Wong ngono aku lho peno kok iso enak-enakan manuk-manukan mbek wedok liya. Terus sawan bojone mau wis gak ono, man kok isih bojo, cere bojone matek. Lah iki kok ngaku-ngaku bojone. Kon lak wis tak kandhani, nek tanggane wae iki ana sing stres. Oh, ngaku-ngaku bojone sampean. Yang cowok wong daku bojone, cowok wong daku bojone. Cara nek bojone ku gak ngerti nek wong stres geger, kon tak kandhani. Padahal bojone sampean wis matek ya, Pak ya. Wis matek nak. Kerasa-kerasakno kene ya ancene wae kuwi rada tuwek. Wong peno. Hati-hati nak. Gak ngerti deman wong wedok ancene. Nek ngene iku ngomong tegas kaya wong. Kaya wong nek ngomong Tapi asline tegas. gendeng. Iya, kadang-kadang nek kan kumat ya ngono ke mana. Wong diapane wong wedok rek sampe tuwek. Cara ula sampe jangge melungsungi kok gak ngerti peno. Renia. Hati-hati lho, Pak. Renia. Hati-hati, Pak. Ngono ya nak, tak kandhani. Nek gak diparani ngono nguber. Nguber nak. Lapo? Lapo wedi-wediku. Aku ya lapo lapo. Yo ya nak, roh akon. Yang nunak kon tak kandhani. Gak Oh, ya. diparani ku nguber, diparani kaya ngono iku. Wong yamono yamin aku ya gak tahu kereng mbek wong lanang. Arene. Rini apa mau tak oncat-ancitno lho. Pak. Kok ngono to, Pak? Hidak. Oh, nang waras apa oh. Cek nolor tipes sampe aku. Wong dijak wong wedok ngomong kok. Rungokno ta wong wedok ngomong. Rini. Tak gedhe sampe iki ku wong gendeng maju Pemudur. Pemudur tak pancal temen lho peno. Ayo atek. Mosok lali peno iku. Ya.
aku ambek peno ku yo Kang yo. Rumah tangga kecil. Sampai tua. Aku ki gak duwe pikiran ngene ambek wong lanang. Aku ambek sampean iku sayang rek. Aduh. Kere. Di perut kebak belonjot aku. Malah Pak, sakno rek. Loro Pak. Dapak gak ngono yang ngono nek kumat. Loro Pak. Sing disobo iku omahku tok, mong tak kandhani. Pak, sampeyan hati-hati lho Pak. Diponokno rek, saken nih. Lho nek iki kebak belonjot. Oh ya ampun, aduh. Kolekno. Enak. Sampe kok mesakno kowe to koyo ngono sih Pak. Gawakno bobok-bobok ngono ya. Oh, diamat wong wedok lho. Nih. Enak. Aja ado-ado teko kene penak, kok aku tuncalno. Ono aku tuncal batoken ya, Nak. Iya, Pak. Ngene iki lho, Nak, kawedhe aku nek kumat kaya ngene iki ya. Kok gak kerangkenge sih, Pak, ngene iki, Pak. Wong peno iku kan gak nrimo di bojo aku. Ngene iki atiku tap. Duwe bojo aku lho peno gak nrimo ndani ya peno. Eling wong-wong ngono iku. Wong lanang budal mulih ditakokno kayane gak oleh koyo jak gegeran. Kurang riman apeno. Aku yamin ya gak tahu tak kandhani. Aku ambek peno ngono sayang, tak kandhani. Sayang. Aduh. Ya, Cok. Aduh. Apa napa? Lho, Nak, gabak gepek. Ya ampun dicopot. Digegek. Kere. Masalah lho, Nak. Ya ampun kepeng ini iki lho. Lho, getih lho, telon getih. Ya. Gedeng esdan. Kere. Ngono ya Nak kon tekandani. Cara degurak dobrak-obrak tambah ngamuk. Keluargane ten pundi lho, Pak? Ngoten niku, Pak. Gak ngerti Nak iku biyen keluargane transmigrasi kabeh pe. Ijen go omah gak wani gendeng iki. Ya sakno tapi ya kok dene ngene. Ana sing sabar ya, sing sabar. Anjene duwe tangga-tangga kaya ngono iku Nak, ya. Cara gak sabar, engko akhire ya apa? Kon nang kepethuk umbe aku ya mbok ales kaya ngono. Saking sakno aku mbek kon. Kon tak jak mulih rene iki mang. Ya. Kula ingin matur nuwun. Aku ya sak mulih mriki. Aku ya matur nuwun mbek kon gelem. Ngomong ngercu ae. Peno ya. Rumah tangga mbek aku ya mono yamene. Aku masih gak duwe turun. Aku ya pasrah mbek peno ambek sing gawe urip babah. Ancene ditakdir gak duwe turun rek aku. Ya gak kurang liyane aku ya gak kurang wong-wong ngono ku. Tak nglakoni sabar aku ya mon nang kongkon ambek wong-wong nyanyo-nyanyo terus duwe. Gak aku mantep-mantep ambek peno. Aku ya gak tau kakean pola. Aku ya gak tau ngono ngene, tapi nek peno kok cek nemen. Ya ampun, aduh. Walah, sampe koyo ngene sikile. Jempolan sing tuwek nek biru semua. Sampe biru. Gak nang bongko amun wong iku. Aduh, Mbok. Kok kira. Lho, Nak, telon. Iku Jim sing dukur-dukure nglumpuk runu. Walah. Kok dilaporno bahaya napa-napa lho, Pak? Mbok dapak gak ngono Dicekel, Nak, Pak. ya apa? Saya kirim aku sih, aku tak nyemak ambek nyemak. Terus, Pak. Awas, Pak. Awas, Pak. Aku kira rugowe. Aduh. Awas lho, Pak. Aku wedi, Pak, suwe-suwe, Pak. Saya gak kapok pernah. Amikis. Ngidok iki barang. Gak mampu tuweke tibake. Nah. Majak kono. Uncal-uncalane gampang kok. Saya versi 2 iki. Ngono ae. Kok, Pak?
Nduk. Wong kon kula ya premu ayu ya gak lelek menungso kon. Gelek bojo. Melek sing dadi apa? Iso kon. Kepengin dirabi. Pegawai negeri dadi guru iso. Masih kon kepengin dirabi. Wong lanang dadi perangkat desa iso kon. Nah lapo kon premu ayu-ayu gelem dirabi garangan iku. Kok garangan ya, Mbak? Ya ngono nak. Gak garangan apa iku? Kapina. Corot ta iku. Terungkano kono pisan. Nek. Tak takon sak temene. Kon iki sak temene sapa? Apa durung ngamuk lho aku. Nggih kula nggih nedhi ngapunten. Wau niku anjene wak ceker niku sanjang. Mboten gadah bojo. Terus Kula niki sajane sanes napa-napane wak ceker. Kula niki ditulungi. Wau niku kula diuber-uber tiyang tenalas. Kate dirut kepeksa dirabi, kula mboten purun. lho. Kon iki duduk apa-apa niku? Sanes. Yo gak kenal. Mboten kula ketemu tenalas niku wau. Temen anak. Inggih. Lho, ngono kok ngomong-ngomong ket mang. Tua saya wongi remek, Nak. Lucu ya, Mbak. Meneng ana kene, meneng kok tak. Tak njaluk sepuro, meneng kok kene. Sepurane aku nek. Sepurane. Wes. Guys. Wong urip kok. Ngono lak yo. Arek aja ditekono dhisik. Wong peno iku gak tayo anjene. Sepurane ae sing akeh aku yo mbek awakmu. Sak temene aku jajak atimu. Lho, Tapi ro jero cetheke atimu. nek aku sih Kang. Dadi wong wedok, rumah tangga ya mono yamene. Paribasane aku mangan gak mangan, blonjo kurang. Aku terus geger-geger ambek wong lanang. Isin aku nek dilungokno tangga. Umpamane ya, aku geger karo sampean perkara kurang ekonomi. Sampe dilungokno tangga. Tangga tuwas-nguwasno sing gak seneng nyukurno. Ora tak kandhani. Mas yo ngono gak mungkin nek aku sampai kekurangan rumah tanggaku terus dibantu wong gak mungkin Kang. Mulane aku enak gak enak ambek peno. Tak rewangi meneng tahu sih peno. Nang aku negor-negor peno sing gak. Ya sakit ki mang atiku panas tak rewangi yamono yamene rek. Kok ana kabaran sing kaya ngono. Sakmono jerone atimu. Kon rumah tangga mbek aku. Ket umur sakmono tapi padha tuweke. Ya iya sih nek masih aku dhewe lak yo ngerti. Yamono yamene sampean ambek aku gak tau ngene ngono. Sampai tangga iku kabeh padha ngomong, Mak Ceker ambek bojone durung tau tumun usrek rame perkara ngene mboten nang nyambut gawene kaya ngono. Ya, aku matur nuwun rek mbek awakmu. Nyatane iki mangko tak budha sak pira cara kesetiane atimu nang aku, ngono lho. Loh, nek atiku karo wong lanang sih rek. Paribasan bedel dodoku. Tetep aku mantep madhep karo bojoku. Ya sepurane ya nak ya. Nggih kula nyuwun sepuro. Ya. Ya ancene nak wong aku iki ya. Ya apa? Urip wong loro yamono yamin gak tau ngene ngono. Arek iki mangkon tak kandhani. Enak aku ndolek kayu mbok alas iki arek iki mlayu-mlayu tak takoni jare diuber wong. Lho, Takon ono sing jelas ceritane ya apa arek iki mang. kon kok sampe diuber-uber wong ku lapo nak? Niku kula dicolong saking griya. Kali tiyang kali niku wau. Kula dirunduk peksa. Dipeksa rabi salah sitok niku kula mboten purun to. Kok Lujune nak awakmu mangiso uwal maksude ku iso mlayu. Nek umpamane awakmu gak sampe
iso uwel karo wong iku mang ya apa dadian wong kena awakmu wedok. Lah saiki tujuanmu nak endi? Kula niku badhe wangsul kepingine. Ngene ya nak ya. Wis gak usah awakmu mulih dhisik, nok kene ae. Wong aku ya gak ono rewange. Aku rumah tangga anane ambek bapakmu ki ana mek 50 tahun. Gak duwe anak, Nak. Kok mboten gadah Yo. Lah ya apa aku iso duwe anak. Wong aku mek bapakmu ki padha lanange. Oh niku. Masih kan padha bae aku mbok diakal ayo kenek. Sepurane Kok rek. niku wong urip gawemu Iya, ngakal. lali aku wedok, Nak. kok nggih. Wedok kok nak, wedok. Wedok. Ye. Aja nek ngono talam. Kak kok. Ya apa arek iki, Kang? Ya apa ya ditulung cek nggo kene rek. Ngono. Cara arek nggo sampe metu teko omah kene. Nek kepethuk wong sing seneng mbek arek iki mang, terus dadine ya apa? Laksakno. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Sekar Tanjung, Mbok. Kar, ngene ya, Nduk ya. Nek umpamane awakmu meksa mulih dina iki, tartamtu keselamatanmu gak kena dijamin ya, Nak ya. Sewetara waktu lerene omah kene. Engko utawa meneh kapan nek wis ketok iki aman, engko mulya ya nek diterno karo bapakmu, aja ijen. Oh, nggih ngoten mawon nggih. Takon ono rek. Iki sak temene ngono anake sapa? Iya kon keluargane sapa, Wong Nak? tuane. Griya kula teng Kademangan Tanjung Sari. Kula anak iki Demang Tanjung Lho, Sari. Masalah. Ya apa rek? awak dhewe kudu ya apa iki kadung kaya ngene. Jange gak diapakno. Lah iya. Aku wong desa kae mbek awakmu terus kedayon anake Demang. Mboten napa-napa, Pak. Mbok, kula niki nggih Duk, biasa mawon. mbok napa ana lakon sing kok tiba nang awakmu kondo terang-terangan aku Pak Ceker ambek bojoku aku gak gawe resikumu ya nak ya. Nggih, kula nggih matur nuwun pun ditulungi ngeten iki. Ya Allah. Mboten napa-napa, Pak. Ya sepurane ya, Nak. Aku karo bapakmu ki gak ero sapa sejatine awakmu iki. Terus keluargamu aku ya sik gak ngerti bareng aku wis ngerti kaya ngene ya. Sepurane nek umpama ana keladuke omongane mbok ya, Nak ya. Mboten napa-napa, Mbok. Iki ya apa? Arek iki tak kandhani. Kon tekek kamarmu kono ya beke ana wong doleki mrene. Ayo diwarahkano. Hei. Rek. Wong awak dhewe ambek anak iki ku cara ngono wongku gak biasa kumpul. Lho lah iya. Nah nek aku arek tak turono kamarku. Terus aku turu go endi? Ngene ae lho ya. Bah, nek turno omahku, kamar sampean tak nggonane. Kamarku kok. Iya. Aku nggo lemah nyeper bagong ngono. Walah, gak mudeng tibake. Ya gampang lah kon mbek aku ya kumpul tak kamar mbek aku. Ya mono yamine kok mesti gak ero wae. Kok mboten kumpul to? Kamare dhewe-dhewe. Biasa nak, wong nek wis padha sepuhe iku biasa nek turu dhewe-dhewe. Embo ambek bapakmu kuwi kulino turu dhewe-dhewe nak. Lah mangkane mboten gadah yoga niku kok turun dhewe-dhewe. Alah mong ya masih turu ket enom kumpul ya gak duwe anak kok nak. Diterno mulai saiki ta enak ya apa ya nak ya? Nggih sakniki mboten napa-napa, Mbok. Kang, Padahal tuturno kamarmu. ngene ya Kang ya. Nek umpamane arek iki ya Kang. Ya. Diterno menimben sakno keluargane Terus? geleki atuk terno saiki sampe nak ros ya liluke desa kene Iya. ya apa sing aman carane ngono terno gak apa-apa ikhlas kok aku Aja nodi aku lho ya. alah Kang nek gak rohku aku sik berpikiran ngono bareng wis seru aku wis atiku lega Alhamdulillah. Teko lega-legawane atimu nulung arek iki aku saiki kon ngeterno mulih nang omahe. ya terno gak apa-apa Ya, aku gak apa-apa tak terne rek. Sakno upama mulih dhewe keloro-loro Lah. tengah dalan. kuwatirku engko nek ijen beke kedadian sing kaya ngono Iya, terulang iya, iya, lagi ngono lho
Wis nang budal mumpung yamene. Tak tinggal ngeterno arek iki ya. Ya, awakmu sing tegen ana omah, pek ana daya sapa ae. Wis kondo nek aku lunga ya. Ngalah Mas kadang-kadang apa wis do tuweke. Aja kaya nom-nomamu biyen. Rujak Alah. lanang. Gak tahu aku pisan tok iku ae sih. Aduh, Oh niku, aku iki bojomu. hati-hati ya, Nduk. Kok kula pamit matur nuwun. Gelek dalan sing aman. Lah sampe luwih ngerti. Tak terne, tak ndolek dalan sing aman Iya. sing sepi ya rek ya. Kok nek melu aja menggok lho. Tegese dalan sepi ku, sing kira-kira dalan itu gak gampang diliwati wong, cek selamat. Iya, kok nek mari mulih aja menggok. Iya. Kok nang warung-warung ngono iku. Tak budal. Iya, hati-hati. Aku bareng masuk jabet asu iki. Pengen sing potek semir jengkel aku. Lho, kok ireng kabeh tanganku. Apa? Wes, hati-hati. Wes, jangan ditapuk sandal ta. Sak budale bapakne. Nulung wong apa eleke. Tak dungakno slamet Kang penuh. Muga-muga gak ana alangan apa-apa ngeterno Gusti Sekar Ayu. Basa wong tuwek kok dijak pelayon lho. Lho. Tuwek lah umure. Ya reok temen lho awake kok ate gak. Lah terus ya apa ngawak dhewe iki sik dorong ngerti. Sik, Apane? rupane tak dorong. Ya gak ro, makane ku aja etes. Dipasrahi budal ae gak ro nggone. Lah pokoke dikongkon goleki Apa mang? Tanjung Sari. Mangmu aja kementus. Kementos ya apa? Ya dikongkon guru ya budal ae. Lih, iku ngono tegese ngabekti. Kenek to, seto, ngabekti ya kenek. Tapi ya Allah. Rek arek. Awakmu enak, Dik, kok ngarep gone. Sing tuwek bagian ngurah jeding, resik-resik kandang. Kudune malah luwih kuat, awake luwih kengkeng. Luwih kuat iku lha ya kok ngarep ndang kepethuk sing semok-semok wong mburi ngene kandang petuk pitik, petuk jaran. Ndi ana nggone peguron kok semok-semok. Ya bene ana sing semok-semok kuwi. Ngawur tok. Kok iso ya gak ngawur. Nggon peguron iki golek ilmu. Awak dhewe wis munggah gunung, mudhun jurang. Ya mengge-mengge temen lo awakmu. Lah aku gak mangan, gak ngombe, gak ngemplok kok jak. Tirakat tak model tirakat. Tirakat yo bongko. Tirakat iku engko nek wis kasil, sekti. Lah kok malah bongkong. Sekti preketek sekti. Ya awakmu sekti aku sing gosong. Nih, ngene iki nek nglakoni ilmu gak ikhlas ya ngono. Ya gak dadi ta. Yo ikhlas, sing gak ikhlas awakmu dikongkon apa nang ndi tujuane apa ya gak kok omong nomor-nomor ana wong kora-kora wis ayo budal. Lha dikongkon bapak guru kok. Jan cacakmu. Nggih bapak ya wis langsung tak seret kesuwen. Ya ana wong resik-resik, ana wong kora-kora, ana sembarang moro-moro kok seret ae. Lho
perintahe Bapak Guru kok nyeret kok. Awak dhewe iki kongon masrahno pusaka. Dolen kok kono luwakan kono. Pusaka teko Bapak Guru kok. Jengkelno, karo nggone kok dikongkon budal terus liwat endi? Wis didodonno. Paranono Desa Tanjung Sari. Terus arah-arahane endi? Engko ketemu Demang Surontan. Pak, Demang Surontanu Basir Mutani. Nah aku gak ero lho. Lho mangkane ku ayo digoleki ya aja kesuwet. Ayo. Mlaku timi ngono kok. Kate gak mlaku timi-timi wong wis tuwek lho, mlakune takono yuk iko lho, ya yuk ya. Nek wong tuwek mlakune gak ya wis ngene, ayo wisan. Kok Tuwek gak lulus tapi. Ya apa iki? ya ayo lho. Tapi sing cepet lho ya. Iya ya cepet-cepet. Katik. Gerak-gerak tinggal. Ayo nang budal. Ya mbok cepet ya mbok gak. Kok mbok cepet lho Kak. Wendang ayo. Kok nak gopo sih? Durasi lah ngono. Oh, potong kamu. Ya ayo. Mbok. Ayo. adohe, Nduk. Nggih, ancen. Kok cek adohe. Leren dilu nggih. Ya, pancene ya apa nak ngliwati dalane kaya ngene. Dalane angel. Nek aku sih biasa bendina nyambut gaweku ya kaya ngene iki ukurane. Tapi aku nek ndelok awakmu, wong gak tau sapa nang barang peteng-peteng nang alas-alas kon takjak berasak liwat kene. Amrihku, awakmu cek slamet kan apa-apa ngono nah. Nggih, kula nggih matur nuwun Pak pun dikancani. Lek mboten nonton sampean nggih pun mboten ngertos kula pripun niku wau. Hati-hati, ancene urip jaman iki nak. Nuwun sewu. Ngendikane para sesepuh biyen, hati-hati urip besok nek wis mancik taun-taun duraka jaman digendro pariwara. Mudune Wahyu Jamurdipa. Pasar ilang kemandange, satria ilang tapane, wanita ilang wirange, wader pari mangan manggar. Iki nak kon tak kandhani, jamane wong pinter, jamane wong jahat. Jahate menungso ngliwati batas, pintere menungso ngliwati batas. Kedaden pocok donya didelok teko dolenan arek. Ayo ketok. Weh. Loh. Oh. Ini. Oh. Betul. Dalam ini. Sekarang saja. Iki tanah wong enak. Iki Pak. Kau sampai tresnoku kalah tresnone maeso bedo. Dadak oleh nyabik. Kon kok milih sing ngene. Mbok bandingno barek kakangku barek aku. Kok milih sing ngene? Kakas opo iki? Mangsamu aku iki. Golongane ula-ula iku anggit. Kok anggit aku nyambi iku. Anggit aku kewan, aku iki wong. Salah opo arek? Cek. Bendo iki kok iso wani kumulancan sapu jajar melaku bareng karo Sekar Tanjung. Ceritane arek iki mlebu tengah alas pas aku golek kayu. Jare diuber-uber wong.
Jange dirabi. Lho, gak ro nek calon bojone. Sapa sing kira? Calon bojone. Ro. Ya awakmu iki kate ngerabi. Iya. Gelem tak gak? Gelem. Nyatane gak gelem mlayu. Gak gelem kok dipeso. Gelem yo. Heh. Sekretaris. Awakmu nampik aku karo adikku Maeso Bendo. Dadak gandeng renteng karo nyabik, Iki sing nulungi aku kate diterna mulih kok. Oh, dadi awakmu iki dipadegani. Aja atik adang-adang lakuku. Tak tere mulih nang wong tuane arek Oh, iki. Iki ngelama iki. Iya. Ngelama iki. Ambekan kari sagong. Lho. Ati akal-akal. Ini kok Kumat kan? Kumat kan? Hati nak, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati, Pak. Tak wacane barang sing gak Ini kok ketok. Pandolek tak set rutuh meneh. Rotoh maneh. Ayo yo. Ayo. Milih ndi? Yo. Ayo. Paham. Ayo. Ayo mulya. Atik kaleng-kaleng aku tak der rogol maneh ya apa? Ayo. Ini Milih kok ndi? rogol. Heh. Iku kuat. Wis. Ayo. Wis. Penuh mulya. Ayo, Kang, iki lho Kang. Aku Tolong. Tak bawa nih iki. Lakon opo iki, Pak? Ayo. Kenapa? Kon lapo kelangan was. Ison. Apa, Pak? Ono apa, Cak? Aku petuk pendekar sepatuan. Loh. Kepinter. Waduh, gak ngerti kok apa. Ngerti kon? Oh, Bete tak saduk tayengen kon. pendekar kandel iki, Dik. Pendekar kandel iki. Anggere pendekar tipis ngono. Aku nyelang sepatune gawe pendekar-pendekaran. Oh, tak sodok biayaan kok. Wedi kena telek waleng. Kepinter lho. Kadek dayane sepatu. Apa koyak, Bang? Loh, iku ngono calon bojoku. Oh, gurung ngerti sapa. Wis, Kak. Sinta, iku tambah ngedeno ngene sih. Kaya rasaku ya. Ah. Nek wong iki rasaku gorong dadi. Gurung dadi rumangsamu aku bletokan ah. Gorong dadi kok iso melok. Sih. Kono kok metenteng iki lho. Ya, Lah apamu arek wedok? Bojomu ta? gak ngerti kon. Gak ngerti sapa? Aku yo gak ero. Oh, tak sikut pisan kok. Takono. Eh. Sopo? Lho. Sana. Kon kok sugih kendel ngalang-aling barek Maeso Bendo. Dalah. Iku mang calone bojoku. Ngerti ya? Oh. Calon bojone Maeso Bendo. Maeso Bendo. Calon bojone Maes Howul. Lho, sing temen Sing iki. temen iki sing ndi? Sing ndi, Pak? Lho. Ya aku karo Sing wedok pira? siji. Sik iku mang Awakmu calone. Awakmu calone. Iya. Terus kate kok gawe kaya model ya apa? Loh. Ayo. Paroding. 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 Iya. Rumangsamu jajan apa paroding? Sopo jenengmu? Sopo jenengmu? jenengku Seto Kumbang. Seto Kumbang. Hmm. Seto Kumbang. Sejo karepmu nganti nungko kekarepan. Apa? Kon sabelo. Bayare wedok iku, Mak. Duduk kok perkara sabelon. Ning yen aku nemoni menungso nglakoni itu minta Allah. Aku wajibe nyegah yo ngandani. Yo nyadarno. Apa mbok kira aku ponakanmu? Maes Bendo. Ya, Kang. Kira-kira arek iki wis pepek lempuyang ta ngandani awak. Lah. Iya. Nyidam trembel lho. Kone gawane ngomong. Lho, Mani tak ya. coba, Iki modele kaya. Mani ngomong. Lho. Dadi awakmu kepengin ngandani aku. Iki ambek iki. Masalah. Mani. Bujon. Iki cacak Arek iki. Kok jong apa? Kon kok
Dedal jedul. Cacak seperguruan malah. Apa ya? Maju. Tanda ngono. Aku maju. Maju. Ringisan. Dukurmu dukur, Dek, gedemu gede. Kira-kira aku. Kira-kira awak wis bosen nyawang indahe donya. Angitmu wani aku. Kok ora tegak? Sik. Ya apa? Gedemu gede, Ya. dhuwurmu dhuwur. Angitmu wani aku. Lho, wani yo. Agitmu wani yo. Agitmu wedi ya, ngono lho. Yo, iki mang Omongno, Cak, omongno. Yo, aja diperpanjang kata-kata sing guri jengkel iki kata-kata iki kok. dulur tuwek kok. Aku tak kamano. Ya, Cak. Tututone arek wedok ambek bapakne iku, Mang. Titip parek loro ya. Lho, titip arek loro. Resik oke. Dor wong loro ya. Cari pai. Nek ngebres arek loro ngene tok ae. Barenge. Yo. Nek ajene kon bener-bener pendekar sing dik daya tampil tanding adepono. Maeso wulung dalah maeso bendo. Yo. Lek pancen kon kebak bare ilmu. Ayo, tampano ajiku. Sik meger-meger sembah ider-ideran. Ayo, Ya, Kang. ayo dibareng ae. Bareng, Kang. Yo, ayo. Put. Iya. Terus. Bocan. Kapopo iki. Kok kapopo? Ah, Grek. Sakti temenan iki, Grek. Gak kena disepelekno ari. Katene nyata setok yo. Ayo. Ari pasan pendek, ayo gantian nyablu. Oh, Soto yutu. ayo. Ojo nganti Ya. tumangsuh. Sunten kabeh ilmu. Ngono dadam tampan. Ayo. Ayo ngene macane. Yo. Halo. Weh, macan Kang. Weh, Kang, macan. Weh. Kira cukup oleh mengalahmu menungso loro iku. Bali yo. Walah, matur nuwun ya kisana. Iya, Mbak. Ning ya apa nek nyeluk iki? Lah iku mang sapa? Lah, iki bapake sampean. Sanes niki sing nulungi kula pertama. Nun sewu nak. Nggih, Mbak. Lare niki wau diuber-uber wong kula tulungi kene Nggih, tengah alas. super beruang loro iku. Nek mlaku tuwek bantre gani geleki muter ae. Bacok pisan. Mun doleki yo ngawur awane. Wong kok iso diamanno dadane ucul. Ya mano dadane ucul ya apa sih? Lah iku mang ya apa oleh ngamanno? Aku kesasar ya. Arek loro mang wis tak bres. Bres. Wes, Dadi sak walang-walang. sak lawang-lawang. Ayo. Ya apa iki? Sampeyan iki jane kate nang ndi? Nuwun sewu nak. Nggih. Cerita kabeh napa sing pun kula alami kali nduk niki. Arek niki wau diuber-uber wong loro. Nggih. Lah kajeng dirapi. Lajeng mlayu ngene tengah alas kepethuk kula pas kula ndolek kayu nak. Kula jak mantuk teng omah kula. Lah niki ngajak mantuk teng griyane kula keten ngeteraken. Griyane pundi? Kula teng Kademangan Sekar Tanjung Sari. Lah, Beneran. Nuwun sewu nak, Nggih. niki putrane Demang Tanjung Sari. lho. Iki cocok. Apane cocok? Iwan Dok. Nah, kanok rine. Wes, ya apa iki?
iki pomo kebeneran iki nang Tanjung Sari. Ayo diterno awak dhewe wis gak bingung. Ayo Monggo, matur nuwun nak. Monggo. Inggih. Anak kula dereng kepanggih. Dereng wonten pakabaran mbok bilih si Genduk Tanjung menika dereng saged. Leres pundi niki? Ego praktikal panjenengan ya napa? Lah ngaten. Waduh, pangapunten ingkang agung nggih. Loro Demang. Kula menika sampun ngerekaken para bekel-bekel sak tepis wiring Kademangan Tanjung Sari. Ning nyatane mboten kuwagang ngunduraken sinten ingkang beto putri panjenengan menika si Sekar Tanjung. Kula nyuwun pamikiran panjenengan sejak karepe Maesa Wulung kali Maesa Bendong Lah menika napa badhe nglengseraken palenggan kula wonten ing Kademangan mriki. Menika leres, Dur. kula kinten ngaten. Saperangan piyambakipun menika kepingin ngejeki Kademangan ing Tanjung Sari. Piyambakipun kamangka bekel saking geni langit lho. Tebih saking Kademangan Tanjung Sari mriki. Nyatane panjenengan ugi nimbali utawi ngaturi para bekel-bekel sak tepis wiringing Tanjung Sari sami sowan sami Ngerebab menika. ngrebut bab perkawis menika. Nggih, leres. Nggih. Nggih, kantun Napa kula badhe nilaraken Kademangan mriki? sampun. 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 Anak lho mriku. Nggih, nggih. Nggih. Monggo dipun tenggoke mawon mbok bilih mangke wonten pekabaran ingkang sae. Nggih. Monggo. Lho, Sinten menika? Sinten? mangko dhisik. Sekar Tanjung. Sowan ing pendopo Tanjung Sari karo pawongan sing bagus. Nun sewu Ndara Lan wong tuwa iki lah kae wujude kok babi sapa? apa harus ngomong? Kata-kata yang ilalang. Niki Kakang sepeguron kula. Sapa jenengmu? Kula Seto Kumbang. Seto Kumbang. Saka ngendi? Sangan Paran. Wah, kula dugi Padepokan Cemoro Sewu. Iso ketemu karo anakku ning. Papasan teng dalan pas putrane jenengan iki kali mbah niki. Yen koyo ngono sing nyolong anakku ya klebu awakmu kabeh. Kece. Iki ayo. Jelasno lho. Kudu iso jelasno lho iki. Iki perkarane putrane Demang ilang saka Kademangan. Ayo. Nek sampean nyurigani ngoten kula sing maju. Ah. Sanes niki musuhe. So, Ngomong ya ngomong. Nggih. Ora usah mendelik. Ngomong ngono. Nek praene ya wis mendeli. Kasetene iki. Liwas oleh. Biasa wae ngomong. biasa. Ayo. Ceritane. Ayo Ngeten lho, cerita. ngeten lho. Kengken ngadeg. Kengken ngadeg lho. Nek delok tenan. Aku Demang. Jadi ki Demang.
Gathik muring-muring. Nyantai. Ngeten lho Pak Demang ya. Ya. Ngeten lho Pak Demang. Kula kali niki diutus Bapak guru. Bapak guru. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Cakra Sumbing. Ayo sapa gurune? Cakra Sumbing. Sapa gurune? Lebo. Awak Cakra. Bapak guru Cakra. Cakra. Cakra Sumbing. Cakra Sumbing. Lah, Nggih. Kowe apa nih? lah jenengan kok ngertos? Nyandak jeneng Cakra gandengan Miswana Sumbing. Lah Nggih. niku Guru guru kula. kula nggih niku. Ngomong sing tenanan. Saestu ki Demang. Ngeten saniki serius kula niki, serius Ya. niki. Kula serius lho niki. Kula dikengen Bapak guru Cakra Sumbing kengen madosi Demangan Surat Kademangan Tanjung Sari. Kene. Nah, temen iki to. Iya. Niki lara-larane kok kepanggih. Niki Bapak mang jenenge? Sekar Tanjung. Sekar. Nah niku. Kula niki mubeng. Kenalah, salah. Lah niki dipoyak kalih tiyang kalih. Jenenge sapa? Maheso. Maeso Wulung. luwung kalih. Maeso Bendo. Pulung. Lah iya Maeso luwung. Lah, pulung kok. Ayo wulung. Nggih niku. Karo Maeso Bendo. Nggih. Iso ketemu. Tarung. Sing tarung. Niki. Lah awakmu lho. Lah kula kan bagian delok penyemangat. Penyemangat aja. Kawisanane. Tarung kula niki kula napa nyinggahaken niki ngamanaken bapak niki. Bapak niki terus kepanggih ten ngene teng alas. Bapak niki mados kayu ngoten lho gitu, Bang. Lah ngono sing nulungi anakku ya. Nuwun sewu sampeyan. Ndoro Demang, keparenga matur kaliyan Ndoro Demang bilih kedadosan iki. Putranipun Ndoro Demang menika mlajeng-mlajeng wonten satengah wana kepanggih kula. Terus Kula- dioyak. Kula takon bilih nduk niki putrane Ndoro Demang Tanjung Sari. Kula Lajeng nyuwun Demang wangsul Surantanu, ngaturaken Demang wangsul. Tanjung Sari niko kula. Nggih. Demang Surantanu. Iya. Matamu aja nyamang wedok lho. Kan iki jenenge Demang Surantanu kuwi mah Ayo lho. yo. Mapan kebeneran. Kula angsal perintah saking Bapak guru. Cakra Sumbing. Nah, dikengken maringaken pusaka siung macan kumbang sakmenika. Iki temen. Loh, saestu. Kula saksine. Nah, Nek ngono pusaka iki tak tampan. Kakang Pegel. iki. Menika Pusaka siung macan kumbang macan menika kumbang pranyata piyandel panjenengan. piandel kula. Jumeneng panjenengan wonten ing Tanjung Sari menika pinyukuhe pusaka Kiai Siung Macan Kumbang. Mugi-mugi kemawon kula kadunungan pusaka niki sedaya kawula wonten ing Tanjung Sari menika Inggih to. sageta Nggih, gesang sami. ingkang langkung sae. Nggih. Ngene iki sing dikengken iki sing nulungi. Anak Angger Seto Kumbang, Nggih. ya matur nuwun banget pranyata awakmu wis bisa nyaosake pusaka Siung Macan Kumbang menyang Demang Surantanu. Ngene ya. Ya. Aku wis nyebarno sayembara. Sapa wae sing iso nemokno anakku. Lho aku kedunungan pusaka siung macan kumbang iki. Aku ora pamrih apa-apa. Ya iku minangka jodone anak. Selamat Cak. Ya Gelem. iya dong kita. Sapa? Lah kula Sing iso nyelametno Sekar Tanjung bakal dijodhokake dadi bojone Sekar Tanjung. Tapi niki pernah tuwa. Kalih kula tasih iso. Iki Nggih. dijodhokno Sekar Tanjung. Gak pantes. Aduh bumi langit. Pak Demang, mosok harus sing arek-arek dadi buri Pak Demang. Bebek akeh lho. Kok wedokne lah. Bebek akeh. Kene oleh hadiah lah aku kalah apa-apa kok. Lho, mengko diganjar apa wae sak mrupate. Tak jodho karo anakku piye? Kak Tanjung. Melok gak apa-apa. Sing nemokke awakmu awangan bagus. Menika sing nyelametake kula. Minangka jodohmu kira-kira gelem urip bebarengan? Kula purun mawon kamane. Tenang.
Sampeyan piye? Nek Mbak Yune purun nggih kula nggih. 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 Ngoten. Iki saking kerabat Kademangan Tanjung Sari. Nggih. Matur sewu sembah nuwun Nggih. kalih Dika pun saged nulungi Sekar Tanjung. Nggih ngapunten Nggih. Demang, iki sampean sukani nggih Mbah kula niki sing bagian gelek kayu sampean kei napa ta napa bacem. Urusanku. Nggih. Kula nggih nuwun sewu Ndara Demang. Kula matur nuwun sanget kula saged matrahaken putranipun Ndara Demang. Sami-sami kula nggih matur nuwun. Ning sing nyelametaken nggih tiyang kalih niki. Lah niki kula mireng menawi nduk niki badhe dipun jodohaken dole niki. Nggih. Slamete Kademangan, tempuke kemanten tegese lampan menika sampun paripurna. Paripurna nelakon anyarengi tumurune wahyu sastra jendra ayune ngrat mugi saged mimpi teguh kayuhanane sedaya para keluarga. Reh sedaya sampun tinemu kanthi rahayu lan monggo muji setati daya-daya nir ing sambikala. Sekali merdeka tetep merdeka, karya budaya tetap jaya.